Sani langsung teko. Pangestune ya Yumihon. Muga ra umure sing gawa. Nek rezekine yo melu dawa. Amin. Ya robbal alamin. Ben wis tekan kene. Lah kok wis entuk duit akeh po. Menyek. Dupek duwe rezeki terus menyek kancane yo. Apik tenan yo. Aku kira dia maksud kan menyek kowe lho yo. Aku kan mung takon. Dia sapa ngerti wis entuk duit akeh. Terus mencelengi kan mulai nang kampung. Piye? Dicelengi. Lah wong duwene padha nglangi, padha kene kali kok. Sampe nyelengi piye? Jabang lho, tunggu tak kandhani yo. Kok hari iki lagi no perkara, Mbak. Kenapa perkara itu? Coba, Mbak. Perkara karo polisi kok. Ora perkara karo polisi, Mbak. Pagi yang kuwi lagi keserimpet karo kesumian wingi sore. Hawane panas isih nempel karo mati saiki. Kesumian. Iya, sing endi to wong? Halah kuwi lho, sing selewate ngumpuli manuk kerja, sing gambane utang-utange jebet kuwi lho, Mbak. Oh, iya yo. Ya kusungnya asik dadine blentok-blentok kuwi. Iya, Mbak, tambah meneh terak-terak to. Iya. Lah yo kuwi, Mbak. Parki yang kuwi wingi sore kelalen didoke belanjane kusumian. Guru-guru dene selingkuh karo kartu dongone. Jur lali to karo gandane. Alah, nek ngono ki yo kesalahane dhewe no. Ayo. Yang apa? Kok iso nganti kelalen ki piye to ceritane? Jenengane wae lali. Hene? Aku ki wis jero ngapura karo sumihan. Lah terus? Ora malah trimo to, Mbak. Aku mah dikuyo-kuyo. Lho nang rene tamek. Jadi sini-sini tenan kok, Mbak. Mbak. Nek wis ngene iki. Harga diriku tak kok ngendi coba. Harga diri ya. Jual biasa diri. Yo aja dadi atimu to. Iki kan wis resikone wong salah. Ya kudu mbakoni. Mula ta mula. Dadi wong kuwi kudu duwe rasa tanggung jawab. Aja dumeh lagi diperluke. Terus ke sak kepenae udel ngono dhewe. Ki ora apik. Ya ta yu? Yo, Mbak. Kuwi par dimoke kuwi. Iki mau sabdo pandita ratunya itu ora. Bukan aja yo, Mbak. Nang gediwi. Ayo, kita ngomong sak. Halah, Mbak Tuhan to wis. Ojo nesu-nesu to, Mbak. Pak. Isa kabejan yo kowe ora dilengser saka tukang gendonge kusumian, Coba yen awakmu dilengser. Kaya kene ngendi to awakmu? Arep nganggo apa coba? Kowe nambali kebutuhanmu lan utang-utang kusumian. Yo nggo katun ayo. Ngene-ngene iki aku anggotane KFC lho. Aja seblono kowe. KFC ki apa ya? Koplek Fresco.
Mion. Parkium ki kenapa to, Yu? Ampun ah. Bos sumpah kesabar duit ki lho. Aku ora ngerti. Kesena apa to? Orang kok kedablek, kok kono wae kok ora gelem? Iki kanggo keselamatanmu kowe kabeh yo. Kanggo keselamatane warungmu, keselamatane jenengmu yo Tina. Lan kanggo keselamatanmu isa sing sok mlayu kuwi. Kowe kok yo. Kowe karo isa, dino iku kudu lunga. Aku jenenge bojomu. Bayang aku lunga. Lah yo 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 diselamat. Aku mau lunga. Tira. Nah, yo Tina ora gelem lunga yo wes.
Yo, apa